Engko timbang enek Randy ngamuk ngono kae ngadai sak. Piye kerjasamane? Wong wedok lek ora gelem mangan pendile lang siji. Yo. Aja gaya watuk, aja gaya watuk. Aja gaya watuk enggak oleh. Mangan ya. Mangan. Mo. Yo. Aja, ya mangan iki. Piye? Yo, nemburi yo, jiko sego. Gawe to. Yo. Yo jiko yo. Usah sih. Mangan piye iki mangan? Piye iki? Yo lano. Yo jiko nemburi. Kok masuk angin mutah-mutah. Ada ngapel. Sik ngeper-ngeper. Kene aturan kirim. Enak, iki enak aturan ki. Rungokno. Wong wedok lek ora gelem mangan pendile lang siji. Engko lagi lemari sih kayakku. Lagi. Ya wis anu. Mangan cek iki. Piye? Ada sak ora mangan. Yo, iki engko sik man sego, engko masuk angin. Kita kesek. Yo ben kene sik. Kula ora mangan sego, engko lek masuk angin piye? Sopo sing ape ngopeni lek masuk angin ngono kae? Tenan ya? Tenan ya? Yo, Cahyu, pinter yo. Yo Cahyu, rono yo. Sek ngepel. Piye? Ngepel. Oh, ngeja ngepiro sik, Ndang. Weh, ngepir sik. Nah, ngepiro, Ndang, ngepir. Ndang ngepir sik, Ndang. Ndang ngepir. Ya. Lek kesel ngepir mangan ya. Sek. Piye? Ngene. Pesen jarak aku ya. Yo, iki jaket kene. Yo nemburi. Mangan. Wo. Wo ngepir sik. Ya ngepel neh. Ngepir neh ya. Aja digawe-gawe ket mang gaya watuk nyapa to? Piye? Piye iki sidane? Yo, tanu. Ngene buri. Aja ngono kok lek masuk angin mutah-mutah ngono kae lho. Sapa ape sing ngopeni lek mutah-mutah ngono kae? Sing manut karo Mas? Karo Mas Tapo piye? Manut? Pak Nijan Mas Malan Mbak Nijan. Mas Andi sing arepe dimantu. Mantu. Wis dadi manten motorku ora dibenak-benakne lho arep Mas Andi. Enggak makan lagi gitu. Iki jange rada ombo, yo njukuk sego kene. Kae segone. Tutupe Magicom ndek nyamoh ora. Atek ngepir-ngepir terus. Aja ngepir-ngepir terus. Didik-didik lah anu. Kuwi nek rambutmu rontok kuwi. Sak semetu puas. Nek rambutmu rontok. Ora keramas, Meng. Nah. Aku ambilin dikit aja rek, yang penting gisenan. Iki muter lagi enggak bagus ini. Iki jangan emang TPA rondok aku lagi mangan. Jangan yo iki. Ndok dadar. Enek tempene. Tang ting tang dot. Balikan pa ijek balikan. Apa? Melon, kate malim, melon. Melon. Maklim lek kono kok melon suwi ra tak tukokne. Sesuk tak tuku. Sesuk tak tuku ya. Nah, sendoke ndi sendoke? Gitu. Nyandi parane kuwi? Enggak oleh engko Mas Minan nesu lek mau anu mau incengi. Oh, nenek. Enggak oleh. Wong wedok enggak oleh nginceng lalap lombok peran jukuk dhewe. Usah, aku masuk. Masur. Iki sendoke. Lawak nganu gek ning kono nggone. Oke. Tak mengindo enggak oleh ngono ki.
Engko lek tengi mudek-mudek mutah-mutah ngono kae piye lek ora telat mangan. Ayo mantan sisa senjam. Hah? Jane mantan sisa sur. Turut Mak Tun. Yo ngomong Mak Tun. Turut nih. Si. Endi apane sing turut? Kuwi tak kaya aku kepetat mangan ora kepetat mangan. Piye? Mangan tak kepetat. Kayak pedot. Enggak oleh ngono lho, oleh enggak manut ambek Mas Tapo enggak tak jak di bangunan lho. Oke. Setuju. Yo ning arep mangan yo. Yo dah yo. Dan Oh ya siapa? yo ya Makrim ta. Mak Alim kesen kita. Kesel lihat dak wong e. Apa? Ninja. Ninja.